Lho kok tenan kok. Kamu kok jenengan mbeke marang pamit kalian kula. Bagene tipen sokahan wonten ing bisulnya kalau Den. Wis tok. Wis rampung kabeh teko pojok etan pojok kidul wis tak hubungi kabeh iki mau. Den Mas. Mengene lho, Bro. Den. Tenan iki ra aku pengen kayak biasanya iki kayak gini. Pripun to pengen apa jenengan? Ah. Den Mas. Mbok Lade iki Saderenge jenengan pindah kula wau nggih sampun kula ladosi to Den. lah katane kaya ngono kok. Aku ora bisa ngempet tenan kok. Nggih, mboten napa-napa. Sampun dados kewajiban kula. Nah, ya ngono ra cocok ya. Kene. Raden Subroto, bojomu. Waduh. Lho kuwi aja kurang ajar kaya ngono to. Lho Raden Subroto ki aku calon bojomu kok malah neko-neko. Kowe aja samar. Bojomu Raden Subroto ya aku. Jenengan. Alah. Malah Kula kok malah bingung to. rangkulan ambung-ambungan sembrono. Aja kaya Kok ngono. malah bingung niki pripun to, Den? Rasa kira. Bojomu ni jagat Raden Subroto mung siji ya aku. Jenengan. Aja percaya kowe, Bro. Culke. Lho, ora bisa iki cemplok calon bojomu kok. Sopo? Den Mas Subroto. Mingkem molam. Ning jagat Raden Subroto iku mung siji ya aku. Aja ngaku-ngaku kowe. Den Mas Subroto ora ono ya omong aku dhewe. Mumpung aku sih sabar karo kowe luwih becik wis sumingkira saka papan iki. Aja ngawur karo bojomu teng luar. Sing kudune sumingkir ki ora aku ning malah kowe. Kowe cetha ngaku-ngaku yen to kowe Den Mas Subroto. Celok aja percaya. Ayo sing baku ayo. Dadi kowe ngaku yen to kowe Raden Lho, Subroto. can. Kayak pancen kowe Raden Subroto. Niki aku bakal pitakon karo Takono sak kapok-kapok. tenan. Nek pancen kowe bisa jawab pancen kowe Raden Subroto sing asli. Raden Subroto kuwi laire dina apa? Jam pira? Dukun dadae sapa jawab nek pancen kowe Raden Subroto sing asli. Raden Subroto kuwi laire dino. Sapa goblok? Dino apa, Bro? Laire ku jenengan kok matan to. Wah, sik. Ngono kuwi jeneng kepenak kowe ning keploro aku. Lho, bisa. Gaya aku kondok lho apa-apanane lho kowe rak kari ngipet. Lho iya apa ora? Yen pancen kowe Subroto sing asli jajal, laire dina apa? Mesti wae aku ngerti mergo kuwi lairku. Lairku dina Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Jam 1:30 dukun dadae Mbak Ngasini. Cocok. Laire dina Kemis Kliwon jam 1:30 dukun bayine Mbah Ngasini. Pancen nyuwi Lho, ya pancen aku Subroto sing asli kok. Raden Subroto ki aku. Kowe gelem sumingkir apa ora? Aku gelem sumingkir. Waton yen kowe bisa nugel sirahku papan. Ora usah dadak sesuk saiki tugel sirahku. Wes. Iya. Siap. Ora. Wes.
Raden Mas Broto, Pak. Loh, Pripun, Kak? bojomu le foto kopi ndek Nika Subroto ingkang palsu, sing asli nggih kula. Ngaku nika, Pak. Kula sing asli lho. Kowe. Kok dhewe niku bingung lho, Pak. Dadi kowe ora iso nitik endi Subroto sing asli. Mboten sakit, Pak. Subroto sing asli kono. Wah, lho aku iki. Pak, kowe mikir. Subroto sing palsu kono. Kowe wibak ya Subroto sing asli ngerangkul cempluk. Hop. Subroto sing asli siji kono. Sing asli siji kono. Gandeng cempluk rano sing nganggul tak rangkule. Ya anak-anakku dhewe tak rangkul sapa sing repot. Cetha sampean Subroto. Kula Raden Subroto. Sampean Subroto. Menika leres Raden Subroto. Nggih, ngeten. Kula saged mestani pundi Subroto ingkang asli. Kula gadah sayem kula. Lajeng saya ngurus sampean menapa? Pundi Subroto ingkang asli. Ingkang tiyang nampani antepe kala. Kula saguh. Kula sagah. Sampean Nggih. Saguh nggih. Saguh. ora wani. Saguh, mboten napa-napa. Menawi kalih-kalihipun sami sagahipun. Wah, kula aturi sumadyo. Ame melu apa? Oh! Aduh! Subroto sing palsu wis ketemu. Ayo, Blok. Kirin! Lah pripun? Subroto sing palsu pundi? Lah niki napa pun gempletak. Lah sing asli Lah kula. dereng karuan. Lah pripun, Pak? Jalaran sampeyan dereng nadai antepe kolor. Lho, ngeten lho, Pak. Menawi sampeyan kiat nadai antepe kolor kula mestani bilih panjenengan Subroto ingkang asli. Ngeten lho, Pak. Sanes dinten ra mboten napa-napa mesake Subroto sing palsu dipondok ilang rupiah. Sanes dinten pun nyaleh king mriku. Ngeten. Waduh. Nggih, mboten napa-napa. Cilaka niki. Irgo. Matur nuwun. Dereng. Dereng iki mau. Alah, kelas dome aku tak kabeh malah. Pak niku enten luwak pet lho. Enten pang mungkin Samplo niki tersiawas dereng buta. Lah niku enten pang Kertas. Nggih. Bro.
pripun, Pak? Mas Broto malampun mati niki kula pripun? Kowe ngarani Den Mas Broto mati. Genang Iki ora mati neng semaput. Namun semaput. Yo. Ning ngoten ngendang ditambani ya, Pak. Aku ora duwe tambane wong semaput. Nek iso nambani wong semaput iki kowe. Ya kula mboten kumasani kadah tangga niku. Kowe duwe ning kowe ora roh. Nek tambane napa? Tambane wong semaput. Raupi. Raupi iki gelek. Mboten napa-napa. Ora saru iki tombok. Nggih. Ora apa-apa. Mboten mancing-mancing, Pak. Ya aku wong dapok kok aku. Ya kok ngapun sih sampean? Ora ono iku panggonane ning kene. Saru, Pak. Ora saru. Ingatan. Tombone wong biyen yo ngono. Nggih. Ora geus sing jenora nek ngoten nggih, Pak. Wis nani sedelok udah jenggelek. Nggih, Pak. Bondo napa, Den? Kados terasi, boten terasi. Menapa? Niku sirup rasa stroberi. Sirup kok ngaten lho. Den. Ingkang manjilma dados Subroto menika Jin Gento. Sasampunipun kula mangertos setu mindhahipun Jin Gento kados ngaten. Kula nguwatosaken kalih slamatanipun Cempluk Warsiah. Menawi wonten paringipun Cempluk Warsiah badhe kula baya wonten Kadipaten Trenggalek. Menawi kersa panjenengan kula namung pasrah tangan kalih. Pamit karo Pak. Pak, kula nyuwun pamit kula tambah pangestu. Sing ati-ati, subo, sitor, sopan, santun, aja lali, senajan kowe bocah toko desa. Nggih, Pak. Nek ngaten kula Sampun, nyuwun nggih. pamit. Derekaken sugeng kita. Sampun nggih, Pak.